ayu warga padha saur aja nganti lali sakmenika sampun jam 3 jangan bukondang diinget putra-putri ditangeki benawane ora gampang kocap kacarita ditambahi kecap ditambahi rica sigro para warga bandar Jawa saking sajroning nendra pasukenan lan sigro cangcut taliwondo nyandhak wujuding piring kang isine sego lan lawuh sapandhalane pramila para warga gandeng wekdalipun sampun tabuh 3 kula aturaken sumangga sami dahar sahur